Slendro mawon nggih Mbak Ayu. Nggih. Jabi. Dipinangkani gong Mbadi ki sesepuh kene kasepuhan janji ana wong duwe gawe mesti sowan ning gone Mbadi Semita takon dinane. Mula diberkah ngrene kene mesti piyambake mesti nyawer nyontone sing nom-nom. Mau maringi 200.000. Putut manggung karo sambal kemangi. Iya. Lah pundi mboten tekan mriki. Lah wong urung ditembangke kok ngurus tembangno sithik terus mengko tak cungi. Oh ngono. Ya ngono. Iya. Ya. Oh. Ya, enggak Mbak Ayu. Wis. Dawan efeke nggonku iki ra longi sithik longi efeke. Ora ana 10 liwat. Monggo. Yo. Iya. Hop. Oh. Bareng. Kurang teles sithik suarane nggone Mbak Ayu. Omben senine ya Gong. Pak Tusya karo Mas Agus. Oh. Sing urung ketok menjil iki loro lho. Sapa? Kemo karo Ru. Nek Ru ora susah kok malah ngrusak swasana. Wong gerong pelayon kok semangate ora jamak-jamak kaya diuntal miki. Ewao. Saawan iki ling ngitungi edaya teko pirang ewu. Edayae teko gelarno kloso. Kok kaya ngono wae. Tapi seneng wae apian wonge. Yo, pakan. Bola bali mandek maneh.
pleng banget iki. Kayak cengkok mendesah, Nduk. Aduh. Isih kurang mendesah. Aduh. Nah, iki. Aduh. Kaya wong dikapakke. Meneh. Hah? Meneh iki digatekke karo Pak Febri lho, ketua PPDI Ngombol. Iki mengarep mirengke nggon aduh iki tok iki lho, Jal. Aduh, kaya wong diperkosa malah iki. Kok diperkosa? Ampun bayangke Pak Cari iki ming tembang lho, ampun dibayangke. Terus aduhe ya. Lae wong bagus. Ki Mbak Kusnul ket napa nodah aduh wae. Mergane? Ngapa mergane, Mbak? Mergane ora kon nembang ngono daduh kok. Nah, wong kok jan kemayu banget. Udah aduh ora merem melek. Waduh, jan wis. Ana kan aduh-aduh malah mripate mendelik lho. Aduh karo mendelik. Mula anggere sing karo Kusnu mesti ora langgeng nduk ora suwe lho. Angger diadu-adu terus mripate mendelik. Terus bare kon bayar. Apane maksudnya iki le ngombe wedang bayar wedange karo mendelik mripate. Oh napa Mbak Kusnul bakulan wedang napa? Ah bakul wedang susu kok. Ora ngandel kowe. Sing go tanukane sapa? Sing gender. Jare jenengan pelanggan setiane. Ora doyan aku. Ora doyan jare. Wes men wong kowe ra nduk pelanggan dhewe-dhewe nek Kusnu nduk pelanggan sing gender. Kowe nganti sing gender kuwi ora nganti cayus kuwi lho. Cayus. Heeh. Ayo. Nanung nyon ndak darani korupsi.